Halo, welcome back to my YouTube channel. Kayak nek gendera kibar-kibar gendera untuk sembahyangan ulang tahunnya Buddha. Paling lo ya. Karena hari ini hari Senin 25 iku ulang tahunnya Buddha. Lah nek sing takoki inem, lah Buddha kok ulang tahun ya wis mbuh aku ora ngerti. Iku budayane orang Cina dan agamane wong Buddha. Kepercayaan orang Buddha ya mengadi nang kene mek nunut golek pangan wis rasa kancangkem intine konar ulang tahun nih arepe dibrokoi arepe dibancai ya kono sini tak remet gembesmu wesuk tuwekane ngene iki lho adewe engko tuku rantang. Iya nggih bontrot lek libur. Libur bontrot nggo rantang. Dadi enggak usah tuku habeb. Iki tempatnya ndek daerah kene iki nggih tempat apa janteng-janteng makan tempatnya wong elit-elit lho. Kabeh siput sing fresh. Tapi mahal, restoran daerah sini tuh semuanya mahal. Iya, kingko kan pas dermaga impian. Iki tempatnya, iki sing disewa untuk pribadi ya, party sih pribadi ya. Padahal uwendek loh, tapi iki jan uwendek loh. Tapi elit loh. Mare lek wong Cina opo-opo iki didukung ora malah dicites. Lek Indonesia kan opo-opo ngene, opo-opo ngono. Duwe rakyat entek mek MBG di gawe bisnis. Sing teko nggone mek telo bosok kon nyekek ajal. Telo punting lho. Pejabate kon jejeli telo bosok, ndok bosok, iwak entah jele cangkeme ngono. Ngono ki aku ngerti sapa sing bisnis ceprotne matane cek picek sisan ben karuan PC. Wih. Pejabatnya pemerintahane gatel. Iki lho, iki tempat siput. Mbok yo dicontoh lho negara-negara Hongkong ngene iki. Semakin maju, semakin terjamin. Ya rakyate makmur sejahtera, sing dipangan ki barang sing murni, sing fresh, ora barang bosok dibadhok. Negara Indonesia barang apike diimpor, duitnya dikorupsi, barang bosoknya dibadhok, kon badhok rakyate. Kulah iso mbene negara Indonesia saingan karo negara miskin-miskin, karo negara Bangladesh no 11-12. Agak impiannya kayak ngene lho cah. Langitnya biru secerah harapanku padanya untuk sukses. Ya, untuk sukses. Lambangnya kuda iki wetenge Pak Ipet. Hush. Dek sini ki dermaga nelayan ya, bukan dermaga impian, impiane sapa. Iki enek bakul iwak nelayan sing bakul iwak. Iki iwak asin. Jane enak disambel sing pedas. Pedas. Pedas hatinya Ino. Indas gundul iki beh. Indas gundul yang itu duite akeh aku. Jak ngicilekno demen aku. Duitnya das gundul ketok dari toto coro kok sepi yo. Udah sembahyang. Oh kasih nggak libur kok. Ketoknya. Bapakmu sih nyawa. biasanya kuliner celuk-celuk dengan sarapan loh. Oh terus? Anu game kong kae ngono. Aku nyauri. Ngelejing kapok we. Mana si sop karo mang sego.
Kok ndok. Siapa ijek nih? Kita duduk sini lah. Sepi ya. Gak lebar mbak. Ya mbak, halo. Mbak wes. Kene. Ngono nek wong ish. Kowe kono. Kancane kok Ya Allah mek ngono ya wis sak kowe karo wong gundul kuwi ra apa-apa. Dijak pacalan. Kowe nang ngono? Ya wis lah kamu nesu. Nang kono lo. Jangan lah, nanti tambang kendat. Takut itu. Kok ada tambangnya itu loh. Kurang ajar ya. Bupi pacar nek tambangnya iki kendat iki. Iki kurang ajar iki jenenge iki lho. Imen kae mantanmu kae ndang ben gantung Kediri. Lek gantung tapi kok nang Kediri nang asale ngono. Wih. Mekar. Kayak gendera Cina kae. Iki dermaga nelayan iki kabeh. Iya. Kene batuane ditata-tata ki apik iki Pak Gundul Project ngrokok ndek situ. Pak Gundul Project. Lah piye trah ya? Apik to, delok warnane birunya cintaku padanya ta mbok harus apa? Delokan iki tong sisih pas kene po enak ndedel. Lah piye aku mau cah iki wis tangi purung aku ngono. Ternyata diganggu juragane lanang. Kapok kowe. Digugah-gugah kon nggae salapan. Syukurin. Po enak lek nang kene iki po enak iki klekaran ngene iki. Terayo tapi aku nggak sual. Jadi tempekku gak ketok, Beb. Kan aku wis mengantisipasi pakai sual kayak gini biar gembes saya tidak metung-tung, nggak kelihatan metung-tung. Di situ jalan. Di situ Bu Pipa ya toh, Bu Pipa no angkring kayak munyuk wis 11 12 sekarang mbok-mbokane ya. Niki mbok asu, iki jelas mbok asu. anu popo kae. Mau cacah renek sing tak pakan, ora nek sing jalan-jalan mboknya keju. Karena po anak ngene iki wis siap digebleh ngene iki. Nang wis siap di iki lho Mas, ndang Mas, kene Mas ngono. Ayo 100 mangkring ngono. Mangkring pisan ae ngono 100 ngono. Soalnya apa-apa larang, sabun larang, sotek larang, ya tau wedak larang. Lah kok dadak nglambuti cangkem bibire ilang. Dadak nganu ngambungi wedake ilang. Engko lek ngodol kotang iki lek ora pedhot taline ketarik kono kan ya biasane lek ero barang pentung-pentung. Kan ya mesti kayak brangasan ya. Ndek arek podot engko nggih mergane kotang ya larang. Kotange 100.000 lho sing apik. Anggite. Lek ora berkualitas engko ora mung anu no. Beh nyandak samene gedine ndang pedhot lek sing murahan. Wong wedok Endi? Nang dermaga ngendi lho? Iki ya. Lah kowe ra ndek pancing. Kalau lo. Oke. Dia kayak wong mancing. Kayak wong mancing ya. Nang dermaga. Iki. Lek kono kae iki omahe para-para nelayan ya. Kono kae pantai. Jarak iki waduh lho, kono pantai Samseng.
Kaulah kertamai. Ya wis kita liburan dulu ya, Bes. Iki lho metu antang nang kene sanes to. Siap ditempur saja wis pokoknya. Nyapa Pak Tua, kamu di sini ngapain? Engko tak perkaos-kaos lho engko. Ndek dhuwit ora, Dek? Tak perkaos 2000 yo. Tak perkaos-kaos. Tak sendekne soringin engko. Ya wis ngono ae, Bes. Kita mau rehat.